warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di PLCV Paduka Locowa Vlog. Dino iki lagi ngevlog neng King Lapas ya. Sopo? Ngapain ini, Kon? Mbak. Apa, Ngapain? Mas? Ngapain ini gini? Lagi bubuti suket. Lah, ngapain mbok bubuti? Ya aku gabut, Mas. Aku pengen golek sing seger-seger tapi gak ndek duit. Gak didit. Piye? Oke, melu aku ya. Tak jang ngevlog gelem kan? Gelem. Gelem. Apa ki? Lho, tak tukokne iku mau sing Oh, seger-seger. iya. Oke, ning Enak ndi? nih gini. Nah, kebetulan iki kan lagi ning ngarepe lapas ya. Ning lapas iku enek sing dawet legend. Iki lho ning kono ngene. Kowe seneng dawet ya? Yakin enak? Yakin enak. Jenenge es dawet ayu. Tapi bakule rayu. Oh, penasaran aku, Mas. Wis ayo rono. Yuk. Langsung ya. Bakul es dawet ayu nih. Oh, iki. Ngarep lapas legend ini gini iki. Sing bakal bener gak ayu ya tapi. Oh, iya cowok soalnya lanang. Tak pikir ayu iki cewek kabeh ya. Enggak mesti. Iya. Iki cowok sing bakul. Nah niki niki lah awan-awan iki sing paling enak ya niki niki ngarepe lapas sih es dawet ayu. Gambarnya kok enak Nah, ya. gambare lho seweger. Belajar Mas. Oh, nggih. Apa tak pegangnya Mas? Ini Mas. Gambar ayu ora ayu Mas. Nah, carane diuduk dhisik ben nyarup iki. Kental Duruhe. banget ya. Heeh. Iki gulone asli toh? Asli gulone. Mantep iki sudah jadi Mantap. langganan. Jadi awakmu lak dolane Madiun, kok mampir rene. Sik tak jajale ya rasane. Siap. Aku penasaran, soalnya aku seneng dawet. Aku seneng dawet. Lho padahal nih anu lho, dawet kan manis. Awakmu wis manis kok kena diabetes piye? Nyu. Ekspresi ini. Ekspresi dia langsung lucu ya. Iya. Sumpah legit banget. Enak Bener, ya. bener. Terus tahu awakmu? Nah, sering aku. Rasane nek kene iki ana sing spesial, enek buahe pokoknya. Awakmu lah Enek nongko. bener enek nongko. Nah, iki bakso sampinge bakso es dawet ki lho cah ya. Iki ning kene iki ya legend lah ya an. Dadi awakmu lak luwe mangan bakso ning kene terus lak nolak ngombene es dawet ayu. Mantap toh. Mantap. Sesuai. Terus Sesuai iki dengan perut. Heeh, bener. Terus iki isine apa iki? Wah, nggone nopia wis duwe caos dhisik. Lah aku seneng isine iki pangsit. Enek Terus pangsit. enek iki. Iku tahu. Tahu, pentol. Pentol enek pangsit teles. Pangsit. Oh, kuwi bahasane ning barat pangsit teles. Pangsit teles. Siomay to. Gak Duh lah, iki pangsit teles. Iya, enek iya, jerone. iya, iya, Terus iki iya. apa ki? Rambanan apa ki? Rambana jare wis seledri. Yo, Seledri terus karo gobis, Iki karo sukun. sukun, heeh. Terus iki apa? Brambang Brambang goreng. goreng. Mari kita coba. Iki sing spesial tahune iki lho. Delon enek kaya isiane iki enak iki. Masa? Kok jajalan, heeh, jajalan kok. Aku seneng kecape sing akeh kok. Oh ngono. Ayo Kak. Iya. Ojo. Tapi ojo- Siti ojo ae. paksa ngono itu. Enggak, Siti ae, soalnya aku nyawang kue manis soalnya. Aku Malika berarti. Malika, heeh. Lah iku Kedelai apa hitam alami lah. Wis. Oke. Lu Sambel gak ya? doyan sambel? Doyan dong. Wah. Jan mantep tenan. Kalau lembut. Iki mau aku sak sendok pedes lho. Pokoknya kowe 3 sendok mau kok piye wi mau? Mantap, aku seneng sehat. Oh, seneng sehat. Sabar. Sabar. Pedesen lah aku.
Nah, iki tahu sing tak omong mau. Tahu Bang, gejrot to. Itu Iki lho. Lali. Pangsit gorengnya. Enak, Mantep. ranek. Bener. Nah, iku mau lo keseruane aku karo Novia maem bakso karo dawet ning ngarepe Lapas Kota Madiun. Sangat mantap, recommended, sangat ramah di peluk. Nilainya lah aku 9,7/10. Podo. Sik 9,7/10. Oke. Kurang 0,3. Oke. Wis cah. Kira-kira ade enake ngonten ning ndi nek? Komen yo ning kene karo aja lali subscribe, share lan di-like. Aja ning ndi ning Madiun. AE. Ojo lali like, comment, share, lan subscribe YouTube Madiun ae. Loncenge aja lali dionekne. Bene awakmu kabeh eruh info terkini tentang Madiun. Aja ning endi-endi Madiun ae. Bu, aku pacele gak nggae haji ya, nggae tempe. Leh kok yang repoti. Yes, menang.